saya terima nikahnya Adalia Ayah Pratiwi binti Bapak Khairul Anam dengan mas saya kawin uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Sampun sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Dumateng Pak Khairul Anam selaku wali lan sahibul hajah ingkang kula hormati. Dumateng para saksi ingkang kula hormati. Para bapak ibu sederek pengiring pengantin calon ingkang kula hormati. Soho calon pengantin kekalih ingkang berbahagia. Pertama monggo sareng-sareng memanjatkan puji syukur datang kesanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kula panjenengan tansah pinaringan rahmat taufik lan hidayah saking Allah. Enjang menika kula panjenengan saged sareng-sareng menyaksikan pernikahan sederek Didik Apriyono pikantuk Mbak Adelia
Eka Pratiwi dalam suasana ingkang berbahagia wonten-wonten alangan punapa. Salawat ugi salam mugi-mugi kalimpah kenaken junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan lan teladan dumateng kula panjenengan inggih punika alubi agama Islam. Para bapak ibu lan sedherek ingkang kula hormati, monggo acara akdu nikah ingkang menika sareng-sareng kita buka kanthi wawasan suratul Fatihah dengan harapan mudah-mudahan pernikahan menika pernikahan ingkang dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya acara salat sepuh di menika tauke maling Pak Khairul Anam panjenengan enjang menika ngadaya nikahkan ibu panjenengan menika hari panjenengan nikahkan piyambak napa panjenengan wakil saat dari pun tauke wali monggo sareng-sareng maos istighfar lan syahadat binti kawin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Penghulu, kula. Khairul Anam. Sameniko. Pasrah wakil. Wali nikah. Dumateng panjenengan. Supados nikahaken. Tiang jaler. Ingkang nami. Didi Apriyono. Bin Kodiat. Kalian. Yuko istri kula. Ingkang nami. Adelia Eka Pratiwi. Sarono Nganggi. Mas kawin. Arto. Arto. Sunggal juta rupiah. Dipun bayar kontan. Ngakaten. Pasrah wakil. Wali nikah kulo. Dumateng panjenengan. Kulo ikhlas. Lan rido. Kami pasrah wakil wali nikah panjenengan datang kulo. Insyaallah kula laksanakan kanthi sae lan mugi-mugi dados pernikahan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Acara salat jengipun menika abdi nikah Mas Didik Abrion sampai nicap kabel nama bahasa Arab dan bahasa Indonesia sampun sadar ya napa mana saya terima nikah. Bapak, Ibu, dan sedherek kang hormati, monggo sareng-sareng nyekseni pernikahan sedherek Didi Abriyono pikantuk Mbak Adelia Eka Pratiwi ingkang wali tiyang sepuhipun Bapak Khairul Anam sampun pasrah wakil wali kalebur. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Usikum ibadallah wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsak bi ma'rufin aw tasrif bi ihsan. Ya akhi Didi Apriyono, angkah tuka wa zawajuka Adelia Eka Pratiwi binta Khairul Anam Mauliyata biha alladhi wakallani bi mahri milyun rupiah hala. Saudara Didi Apriyono, saudara saya nikahkan dengan Adelia Eka Pratiwi, putri Bapak Khairul Anam, yang wali ayahnya telah pasrah wakil wali kepada saya dengan mas kawin berupa uang 1 juta rupiah kontan. Saya terima nikahnya Adelia Eka Pratiwi binti Bapak Khairul Anam dengan mas kawin uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Sampun sah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu baraka alayka wa jama bainakum fi khair. Barakallahu baraka alayka wa jama bainakum fi khair. Barakallahu baraka alayka wa jama bainakum fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'al muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'al muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'al muttaqina imama. Rabbi hab li minash sholihin. Rabbi hab li minash sholihin. Rabbi hab li minash sholihin. Rabbi ij'alni muqima sholati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Berseri kulit putih bersih merahnya pipimu. Dia Aisyah putri Abu Bakar istri Rasulullah. Sungguh sweet Nabi mencintamu hingga Nabi minum di bekas bibirmu. Bila marah Nabi kan bermanja mencubit hidungnya. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Aisyah, sirah kasih cintamu bukan persis novel, mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta ya Aisyah ya Humairah, Rasul sayang Rasul cintamu. Oh sungguh sweet Nabi mencintamu hingga lelah Nabi baring di jilbabmu. Seketika kau pula bermanja mengikat rambutnya. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasul. Cintamu bukan persis novel, mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta ya Aisyah ya Humairah.
kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati seperti mu. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segala jiwa raga. Kanti pangucap bismillah irrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun injih tansah ugi kalon nuwun. Sih tentrem rahayu ngerso dalam Gusti kang murbeng dumadi. Tansah ugi kajiwa kasarira cahyaning para lenggah ing usada pono kang pantes dhaluhuring budi. Titi Wanci Putratmaja ingkang badhe arsa kapanggihan dereke lumampahing adat widi widana kang sinengker upacara panggih kang memeti budaya kang adi luhung. Nuwun keparang murwaning kondo kaulo mangarso nderek hakampil kamardikan panjenengan jernembe sami sekecok kemawon wawan pangandikan. Salam hormat so bekti kulo kunjuk atur dumateng poro pepunden sesepuh dalapini sepuh hono ing lata dusun rangkah Deso Sumber Jati Kecamatan Mojo Anyar Nuninje Kabupaten Mojokerto.
ana ing dalemipun Bapa Khairul Anam dala Ibu Karuni injang punika tansah kagungan kersa. Andhawaken marang siat mojo pinanganten putri ya kusumaning ayu. Ade Lia Eka Pratiwi. Maneka kelawan waraning adicara mangke kasgene panepun Ibu Juru Pratitis nggih Toto Busono. Mbak Mami Elok Salon Mijil Songko Telata Purwojati Ngoro Mojokerto. Sohotipun dari AKJK Musik Audio Visual. Kadang kula saking juru kameramen fotografer Mas Farid SCD. Pradonga kula mung sadherma dadya panata adicara ngaturake sungkem lan bekti gunging panuwun tanpa pepindhan. Panjurung pangestu cinadong ing tangan kula. Ego pratikel saha panyaruwe tansah kula suwun. Mugi samudayaning sagunging para lenggah sedaya nuju ing karsa budi daya murih kancaran rantaman adicara piniji kangsar wiwit awit nganti paripurna. Rep sirep sirep Doto Pitono ijaleng sedaya sukerto mahanani swasana tentrem. Pundhita kang kaeka adi minangka purwaning kandha hanenggih desa kang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa kang wiwitan tan kadya gumelaring rantaman adicara ana ing tlatah dusun Rangkah Desa Sumberjati. Tuhu desa lamun cinandra kadya maheralaya. Mahera tegesing sorot laya winastang padhang anenggih desa kang dunung padhang ing urip. Saptaraja Sastra Bawana Mindru Sapta ing aranan pitu. Raja tegesing Ratu Sastra Sewu Bawana Jagat. Mider-miderong sajagat ran sapramundita. Ngupaya desa Sewu tan antuk satus. Satu sodatan jangkep kalih tugu desa kang nungkeri pagunungan soho nengenaken pasabinan ngeringaken benawi miwah ngajengaken bendoro gedhi. Panjang kunjung gemah ripah lojinawi toto tentrem Kertotura Harjo. Panjang dawa pocapane punjung dhuwur kawibawane gemah wiyar papan tebane ripah para kawulane anggenipun mangun wisma pepet apipit abentaritis loh bumi cengkar dadi subur lemah gasik dadi mawur punapa kang tinandur sempulur tangkar tumangkar kawuryan dadi jinawi murah kang sarwa tinuku para dagang miyang lelayaran siang pantaraning ratri andalidin datan wonten pedoti maneka kelawan warnaning adicara nalikaning ana ing sasana panti busana. Kusumaning ayu tansah ngadi sarira welas wadana. Sumangga tansah sami manungku pujo
bilih pujo hasto lan puji hastuti pono ing pamawas lebdo ing pitutur toto katingal tentrem toto nenggih agung ing pepalaning ono ing deso Sumberjati dene saumi nayugyani nuhaki rasa tentrem kawulane kerto kawis tinggal tangkurang den sandang lan den pangan satemah raharjo desane tan wonten ingkang nandang cecingkrang wonten ing satunggaling wisma ingkang manjilo kebak marang kaendahan pindu sesetio tinartes agilar gilar kadyo kencono binabar datang kadyo wismanipun bopo Khairul Anam dalah ibu karuni ngantos aben jengku sasat adoyong doyong no pancak sujining sasono agung bali winangun wonten ing wiwaraning sasana kondo sampun katingal samaptaken ubo rampe pawiwahan sam matiyo praptanipun risang pinanganten putri sami jumeneng ana ing sasana tepaswangi yo bali agung dipun derake marang panepun Rama dalah ibu praptanipun risang pinanganten putri ugi tansah ana ing sasana rinenggo ya sasana agung dampar dento kang pinalipit rukmi kababar ana ing raos syukur adi hanangge dumawah ana ing wahyu jejodohan tan guna taline akrama Anlitis kriniat mojo angukir jagat bebrayan agung kang dadyo mustikaning pawi wahan anjit waskito hamanggih negari pundito kang kaeko adi eko kang sawijining putra bagus sampun ngatis katon katingal wis dumugi wah yuning mongso kolo kodrat songko pangwasaning gusti ilo ilo ujaring poro kino ingkang dahat pinundi pundi sami hangri laksito harjo tuhu menikate janing putra bagus katingal gagah prakoso jumeneng tansah katingal pitruno kata ingkang tansah kasto katingal ono wos sawung seto mono sawung kang minongko jago seto putih mono alas minongko dadyo damping marang kang putra atma jenjih pinanganten kakung mewa putri sineksenan jagat royo saisine mijil songko janur kuning kang putra sawek ngaturake tukar kembar maya minongko dadyo pratondo kelawan pralambang setio kelawan tristane kang putra lagi tumusing batin sineksenan jagat royo saisine mijil songko janur kuning kang malang tungkap katingal cekap paripurno poro manggolo sawak jumeneng ono ing sasono jemu doyo dayaning nak mas pinanganten ingkang badhe sawak ambalang gantalan yo punapa to sarta werdine gantalan ingkang tansah ngangge balang awujud godhong suruh salembar kang dilinting tansah katran benang lawe awarni seto suruh yang dideleng lumah lan kurepe beda anang rasane padha tegese senajan to sawiji jejere priyo kang sawiji jejere wanita wis tumangkep dadyo jatuh krawani kusmaning ayu sawek ngaturake jawat asta ngaturake sugeng rawuh garwa kinasih putra bagus kanthi ngaturake sembah lan bekti kula kang mas ngaturake sugeng rawuhipun panjenengan ingkang tansah kawantu-wantu kanthi bungah setyo kelawan tresno kula marang panepun kakang ya garwa kula bombong kelawan kebak katresnane kakang marang siramu adikku
Kusumaning ayu tansah pinarang lenggah nang sacelake bubur kencana minangka wadhe kembang triwarna. Katingal mangke ana tigan tansah badhe tinapak sakala biyar. Tigan sarwa badhe kaidak pecah saknalika. Pecah panalare angin gesang bebrayan mangke tansah dadritaning Gusti Kang Murbeng dumati. Dipun lajengaken adicara wiji dadi petining urip ana ing alam pepadang kusumaning ayu marang garwane. Garwa kang dadi sigaraning jiwa tinebena marang bebaya balang kelawan bilahe cedhak marang rezeki kang katatur migunani. Menggahipun putra bagus marang kusumaning ayu nalikaning wiji dadi ana ing sukunipun garwa. Adiku kanthi bungah kebak kelawan katresnane kakang marang sinam. Nalikane tansah wiji dadi ana ing sikun kakang ayu siramu tansah tak angkat tak junjung derajate. Ayo urip kang sarwa bebarengan marang siraku ya adikku Kang Mas. Kula mung satrema wanita nderek walaupun apa kang dadi manggalan penggalipun panjenengan inji kakang. Dipulajengaken midelan ngidring jagat midelan ngidring katresnan sih angka sepisan. Kalajengaken midher kang angka kalih nganti mangke dungkap kang paripurna midher kang angka tiga. Sami jumeneng ana ing sisih kewanipun garwa kinasih. Jajar katingal kang sumandhing kadya raja sedina kelawan ratu kang sedalu. Putra Bagus Didi Apriyono dalah kusumaning ayu Adiria Eka Pratiwi. Setya lan tresnaning bapa Khairul Anam dalah ibu karune kang putra sawek pinaringan Unju Antirta Wening ana ing Kendhi Pratala. Samubarang kang arsa linambaran wernaning penggalih supaya tansah bisa tinemu ayu tansah bisa ngayomi kang dipunwastani Tirta Perwita Sariya Banyu Panguripan. Wong urip ana ing alam dunya tansah ilinga sapa sing gawe urip lan sapa sing nguripi kang ngukir jiwa kelawan raganing kira ora liya mung kajaba Pangeran kang katon Rama dalah ibu. Kang putra sawek sineke marang sindur enget nalikaning semono marang Ki Hajar Dewantara ing ngarsa sungtulada ing madya mangun karsa tuturi Handayani. Katingal tindake sang sinatriya kairing marang panipun kang Rama dalah ibu. Kaporo nyoto setia kelawan tristaning bapa Khairul Anam marang kang putra bagus dalah panipun ibu karuni marang Adelia Eka Pratiwi dalah putra Bagus Didi Apriyono. Kairing pujo astolan puji astuti pono ing pamawas lebdo ing pitutur. Miraga mengku prabawa tansah amrabawani so katingal kang mriksani. Hamemayu sesami mahambek satriya tuhu yekuh roh ing Pancasila. Ngudi mulya lahir kelawan batin tansah eling waspadane bekti mring prasaja. Widodo manggih yuwana. Sari kang pindho Narpati Prawerda Mudaya sumunar lir dewa kelawan dewi. Koki kagilanin ya paminto kabranan kalbu amrih bisa sembodo. Sakloron ramane panjenengan tansah ndatur nimbang putra sakloron kuwi abot ngendi toya ramane saka pangrasaku lho Bu padha bobot timbange syukur yen kaya mangkono senajan to sawijining putra mantu lho ramane ayo padha-padha digula wentah kaya-kaya anake dhewe ya Bu. Dipun lajengaken adicara candhakipun kang putra sawek pinarak kalenggahake
dipun wastani adi coro tanem jero lenggah anggennyo jajar katingal kang sumanding ananggir kanti bungah kebak lan katresnaning romo marang siramu tak lenggake ana ing papan kang mulio siramu besuk panujune wong tua mulio lahir kelawan batin murib sarwa sak madyo ana ing alam dunyo ojo nganti neko-neko ngestokake dawuh nunin ciramu. Bopo Khairul Anam dalam ibu karuni tansah sawuk pinara lenggah ana ing sasana pakajangan dipun lajengaken adicara kacar kucur tawi tompo bondo kaya pinanganten kakung tansah badhe jumeneng sak utawis ngasta klasa bongko kacampur beras ketan saha arta recek utawi jrik badhe kasunta ana ing pangkonipun ingkang rayi bilih pinanganten kakung tansah gadhah tanggel jawab mengkono uga mangke pinanganten putri sageta anyekap-nyekapake bondo kaya ingkang tansah tinampi sangka garwa ana pasemon wis kepara nyata bilih kacar kucur kaya-kaya sedulur ana kembang-kembang kloso yen awan kaya wong liya anang yen bengi tunggal sak kloso ya katon ana kembang-kembang jambi yen awan kaya wong siji anang yen bengi padha-padha karepe biar kelekar kasuntak ana ing pangkonipun ingkang rayi jur Bang Sultan sajumeneng Adelia Eka Pratiwi sawektu tumuju ana ing papan palenganipun Kang Rama Dana Dipa Bandakaya badhe sun aturake marang panepun Ibu Karun sowan kelawan peti kula panjenengan tampi nuninjih Ibu Rama poso salebeting sangang sasi 10 dina punika bondo kaya sangka garwa kawula tansah sun aturake marang panepun Ibu tak tomponi yondo tak simpen nganti primpen ana ing gedung petengkine bondo kaya sangka garwamu yondo dadi wanita tama setya kelawan tresna marang sisianmu yondo ngesto ake dawuh Ibu dipun lajengaken ati joro canda ipun bini kang putra sawek ngaturake dahar kang sarwo sesarengan prosinoman somanggulo ingkang tansah ngasto daharan sekul kelima kang ugi dipun wastani daharan sekul walimah soho unju antir towen ngono ingken di pratolo wanjinipun bini kang putratmo janji pinanganten kakung miwa putri sawak ngaturake dahar kang sesarengan minongko tadyo pratondo kelawan pralambang hanggen nyomangke mangayu gesang bebrayan urip ono ing alam pepadang kawistanan alam dunyo abot tansah dilakoni enteng tansah dipuntampi menggaipun putrat mejo sawek ngaturake dahar kang sesarengan so ngaturake dulang dinulang samu barang kang arsoli nambaran katingal kaboro nyoto kanti sawek ngaturake dahar kang sesarengan kang mas nuwun sewu kula ingkang tansah saweg ngaturake dahar marang panjenengan minangka dadya pratandha lan pralambang setya kelawan tresna kula marang panepun kakang lahir tumusing batin injih kakang ya adikku garwaku mengkono uga kang mas saweg ngaturake dahar marang sliramu minangka dadi pratandha lan pralambang setya lan tresnane kakang marang sliramu uga lahir tumusing batin dipula jengakan kang putus sawang atau rake unjuk antin towen ingono ingken di pratolo samu barang kang arsoli nambaran wernaning penggalih supaya tansah bisa tinemu hayu tansah uki hak ayomi kang dipurwastani tirto perwito sariyo banyu panguripan dungkap ngal cekap berno
kang putra mojo sawek lenggah anggenyo jajar katingal kang sumati poro manggolo sinomantan saugi sigro mandap songko sasono pinici jumeneng alon-alon kadengan to pak laje yip oh. J pelan-pelan jebul kae kanti anti-anti wis tekan kene sawak uki ngaturake jawat asto sugeng rawai pun bopo dala ibu besan padahal ibu sawak ngaturake jawat asto utawi salaman kanti pangucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh monggo ibu-ibu rien, ibu nyarien ibu rien salaman kali ibu nje kali bapak nje salaman lagi ibu di foto nje ditahan dulu. Panepun popo Khairul Anam sawak kugi ngaturake jawat asto marang panepun popo ibu besan panepun popo kodiat dala ibu musrifah soang soang sami tumuju no ing sasana pakajangan sisi kewanipun putra bagus ya putra atmojo nggih pinanganten kakung miwa putri semoga ibu karuni panapun ibu musrifat dipun aturi pinarak wonten ing sasana pakajangan so panapun popo Khairul Anam popo kodiat dipun aturi pinarak pak nggih ibu wonten dalem nggih bapake wonten lebet wonten jawi alon-alon pak Khairul Anam nggih katingal atut kelawan runtut jangkep angin rawepun poro pepunden awet kulo ingkang badhe hangelos wakinganipun panjenengan sekedap malingkang badhe sowan bekti ana ing sandaping pepodo nyuwun iti pangestu nuwun sewu kang mas dherekake kawula lumati kelawan rinambaran tumuju no ing papan palengipun kang romo ibu romo ibu kang tak tresnani tinampio soan kula kanthi ngaturake raos bungah lan kebak katresnan kula ibu sepindah nyun kuning samudra pangaksami angka kalih nyuniti lan pangestu pangabekti kula ing sandaping pepodo nyuniti lan pangestu enget nalikaning semono ibu ingkang sampun woh candra dasa ari poso salebeting sangang sasi 10 dina awit kula Adelia Eka Pratiwi sampun dewasa ingkang badhe kapundhut karo marang sisian kula nggih Kakang Mas Didi Apriyono sungkem lan bekti kula nyuniti pangestunipun nggih ibu Rama sowan kula panjenengan tampi nyuniti pangestunipun nggih Rama kebak bungah bombong rasaning manah sungkem lan pangandikan ira sing kaya mangku nungger putraku sakloron apa kang dadi pangandikan ing ira sing kaya mangku Rama ibu mung iso nyadong marang Gusti Kang Maha Suci tak sembadani ya wis tak pangestoni aja nganti tukar kelawan padu bekti marang sisianmu ya garwamu dadi wanita tama sing iso ngangkat dhuwur mendem jero marang wong tuwa sakloron putra kang migunani ya ger wis pokake dawuh nuning jih Rama sungkem lan bekti kula panjenengan tampi ibu Rama nyuniti pangestunipun jih Rama ger putraku Didi Apriyono ana daging sak tempel ing raganipun garwamaja nganti uwal sangka katresnanmu uripo sarwa sak madya aja nganti neko-neko andhap asor marang sepulan pini sepuh
sungkem lan pangandikan ing ira sing kaya mangkono ana ing sandhaping ibu. Tak sembadani ya wis tak pangestoni yong ger, tak pangestoni. Iya ya, Duk. Bekti ning ira ana ing sandhaping Rama tansah tampanana. Pangandikan ing Rama marang siramu. Tak sembadani ya wis tak pangestoni. Anggenyo siramu urip ana ing alam donya marang sisianmu. Pinayungan lan pinaringan rahayu widodo kalis ing rupito sungkem bekti ning ira sing kaya mangkono. Tak sembadani ya wis tak pangestoni ya Nduk. Ngestokake dawuh nuning Jerama. Ibu, ngestokake dawuh Ibu. Mas Didik berdiri dulu. Mbak, kedua tangan dikasihkan Mbak Adelia. Mas Didik hadap kanan. Ya. Di belakangnya Mbak Adel, di belakangnya Adelia, di belakangnya Mas Didi. Pegang bangkeannya, ya. Oke, jalan, 1, 2, 3. Soang, soang. Nulat tiang Jawa ajiwa jawi. Sagarwa putra, sami-sami cudya wacani. Cudya wacani tegesipun sami luruh lan asih anggenipun. Ngendikan ana ing sandhaping pepadha sami sungkem lan bekti ana ing sandhaping Rama dalah ibu. Ibu, kula putri mantu panjenengan Adelia Eka Pratiwi kang paring asma awit kula ingkang badhe mangayu gesang marang putra panjenengan. Ibu, sungkem lan bekti kula ana ing sandhapipun panjenengan nyuniti lan pangestunipun injih ibu. Dok, senajan ta siramu putri mantu kanggo ning ibu ra tak bedak-bedakne, ya wis tak kula wentah kaya anakku dhewe. Loh, waspaning ibu kang dadi bungah lan kebak katresnaning ibu marang siramu. Kekudanganing ibu wis jebule dadi kasunyatan ya Nduk, tak pangestoni. Rama, nyuniti pangestunipun injih Rama ngger putra. Wis wanci dewasa siramu tansah mangayu gesang bebrayan urip ana ing alam pepadang kanthi bungah pangandikaning Rama marang siramu sungkem bekti ning ira ning sandhaping Rama kebak tampanana. Ya wis tak pangestoni ya ngger, tak pangestoni. Ngestokake dawuh injih Rama. Sampun Bapak Ibu dipun sayang. Mbak Adelia dateng Rama. Mas Didik datang ibu. Ibu, sowan bekti kula panjenengan tampi Rama. Sowan kula panjenengan tampi nuninjih Rama. Nyuniti lan pangestune. Anak tungger kang dinomo-nomo, sungkem bektimu wis tak tompo. Gawe senenging atining Rama dalah ibumu. Puji astuti kebak tampanana yongger mangkono. Uga bobolan ibumu tan sarito. Pamujiku manggiyo teku rahayu. Yuwono Basuki nirboyo nir ing sambikala. Kula ingkang tansah badhe mangsulake wagenganipun panjenengan. Kaporo nyoto keket rumaket kambuhing aspa. Pantumetes waspaning kamulyan. Sineksenan para malaikat cacahipun sekawan ewu, sekawan atus, sekawan dosa, sekawan pikantuk sawaping berkahipun para rasul, para nabi, para pepunden, para sepuh lan pinisepuh. Ana ing tlatah dusun Rangkah Desa Sumberjati, tawang-tawang tangis
sipun Kang Romo Ibu prasasat sinendal mayang gurualan sigro angun dandiko kaporo nyoto jumeneng ono ing sisi kiwane pun putra atmojo njepi nanganten kakung mipa putri padepun popo khairul anam dala ibu karuni saperlu kapundut gambaripun pangandikaning Romo dala ibu pangestu marang Kang Putra jagat royo paring paseksen jagat royo paring berkah pabekti langsung kemeng Kang Putra Atmojo puji hastuti diake tansah katampi marang Kang Putra lantaran iki kelawan pangestu saking panepun Kang Rama dala ibu mugi pinaringan Kang Sarhanggen Kang Putra mangun gesang bebrayan agung ginanjar kasartosan lan karaharjan ing dipun lajengaken adicara candhaipun ular-ular Kang Sabdatama dadyo pandam pandome marang kawula dasih elmu kang migunani gesang bebrayan agung tansah pikanturi daning Gusti Kang Maha Suci Gusti Kang Maha Agung gesang bebrayan tansah dadi daning Gusti Allah lan dahat syafaat saking Rasulullah dadyo keluarga ingkang sakinah mawaddalan warohmah min yaumi hada ila yaumil kiamah pinaringan putra ingkang soleh lan solikah rezeki kang kathah tur barokah maneka kelawan maraning adicara tansah kasugeng dipanipun ibu juru pratitis tata busana kawistanan juru sembaga mbak mami elok salon midil sangka tlatah Purwajati ngoro Mojokerto saha sesarengan Fajar Jaya Wedding L dekorasi dusun gampang desa sumber tebu bangsal Mojokerto fotografer soho juru kameramen Mas Farid SCD jika musik ngaturake ugi matur semanuun semunggu tansah kalajengaken adicara candhaipun pilih pambi warning atur pasrah soho pinampi sik mula tabu kemutan sinten mbae lari-lari ta ya Allah kaya naik di gawana nantukunnya Cak Erlan ya di dalamnya sepritah napa jih Mas Didi Mbak Adelia samudening panderek pangembiung keluarga genggeng bobo dala ibu besan wusono kanti ucapan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sing jawab tak dungakno rezekine akeh tak dungakno panjang umur sing ra gelem jawab tak dungakno anake tambah akeh la wong sumerendeng-rendengan ngeten iki kan biasane perkembangbiakan kan semakin merajalela dan semakin banyak keturunan-keturunan yang hadir di dunia ini nggih hamdan wa syukron asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun al ayah shadaqallahul azim hadiratal muhtaramin para bapak alim ulama para kiai para ustad lan ustadah rinten kelawan talutan sasemanding ana ing sajelahing kitab suci wahyuning ilahi kang minangka dadya panembahan kesang kula lan panjenengan sami sesepuh pinispuh para pepunden para pangemban pangembating praja kang minangka dadya satriyaning negari para sarjana lan sujanan ing kawula tasih
Bile sinaraya kula ingkang tansah kapitedan hambukana ing wiwaraning suka nuninjih menggah ing wicara ya darmaning kondo jumeneng kawula mung dadya sulis saliraning marang hamangku gati panepun Bapa Khairul Anam dalah Ibu Karuni ana ing tlatah dusun Rangkah Desa Sumberjati wanci injang punika tansah nampi rawuhipun putra bagus Didi Apriyono dalah keluarga kengkeng panepun Bapa Kodiat dalah Ibu Mas Rifah Musrifah kanthi kahanan rahayu widodo kalis ing rubido saking dalem tlatah kutha Poro ngantos mojo anyar tansah pinaringan lan pinayungan selamat mboten wonten alangan setunggal punapa punika kang minangka dadi rahmat lan ya saking Allah sumrambah dumateng kula lan panjenengan sami. Angga kalih selawat saha salam katur kunjung dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring kathah salah setunggal tuntunan ajaran Islam dumateng kula lan panjenengan. Semoga adicara punika tansah kabuka kanthi waosan suratul Fatihah. Rawuh kempal silaturahmi kula lan panjenengan wanci injang punika. Dadya amalan ingkang soleh lan solikah. Rawuh kula lan panjenengan dipun suwun paring idilan pangestu, paring doa lan restu marang putra Atmojo Didi Apriyono dalah kusumaning Ayu Adelia Eka Pratiwi. Lantaran doa restu keng panjenengan sami, putra Atmojo nggih pinanganten mangke anggen mangayu gesang bebrayan urip ana ing alam dunya tansah pikantuk ridhaning Gusti Allah. Dadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah lan warahmah min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Binaringan putra ingkang soleh lan solikah, rezeki kang kathah tur barokah, kanggo sangu ibadah, tindak mangke wonten ing tanah Madinah lan Mekah, bangsulipun tansah saketo enggal-enggal damel omah, rezeki kini kathah tur barokah, saket ugi tumbas sawah, laumul Fatihah. Sadaqallahul adzim wa suratul Fatihah ingkang sampun kawaos sarengan saketo sumrambah marang Kang Putra. Candhaipun Kang angka kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawaos marang panjenenganipun Ustazah Dewi Humairatin wekdal sopapan panggenan tansah katuran sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة
Sadaqallahul adzim, maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an saketo migunani kunjukatu dumateng ingkang maos. Lan umumipun dumateng kula lan panjenengan safa tansah sumrambah marang Kang Putra. Adijero kang angka 3 pinih pambiwring atur pasrah. Minangka dadya talanging basa, talanging atur sulis salilaning marang panepun Bapa Kodiat. Medil sangka telatah kutha Parang Bangsal Mojokerto. Kadang kula ingkang badhe jumeneng wonten ing sasana punika saperlu ngaturake pambi wereng atur pasrah wekdal saha papan panggenan tansah katuran. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadrotal mukhtaromin, poro alim, poro ulama ingkang kawula taati, dumateng sesepuh bini sepuh masyarakat ngriki ingkang kawula hormati, dumateng rombongan pengiring manten jaler saking kutha Porong ingkang kawula hormati, dumateng sahibul hajah Bapak Khairul Anam sekeluarga ingkang kawula hormati, ugi mempelai berdua adik kula Didik Apriyono kalian Adelia Eka Pratiwi ingkang sangat berbahagia. Saderengipun monggo kula lan panjenengan tansah muji syukur dateng ngarso dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat saha nikmat dumateng kula dalah panjenengan sami, sehingga saat wekdal punika kula lan panjenengan sami saged rawuh wonten ngriki majelis kanthi kawontenan sehat wal afiat lan boten wonten alangan sunggaling punapa. Selawat ma'assalam bagi Allah, mugi-mugi tansah kunjuk dateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng para bapak, para ibu, lelenggah sami ingkang satuhu kinurmatan, saderengipun kawula matur ing riki kawula ngaturaken matur suwun sanget dumateng Bapak pembagi acara ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula supados nyerahaken manten jaler dateng keluarga ngriki. Ananging saderengipun kawula serahaken ing riki kula mewakili Bapak Kodiat ugi Ibu Musrifah. Mbok bilih kawula mewakili Bapak Kodiat saha pengiring manten jaler sepindah ngaturaken matur suwun sanget dumateng Bapak Khairul Anam sekeluarga. Anggenipun paring penghormatan dumateng kawula sak rombongan. Mugi-mugi penghormatan ingkang sampun dipun aturaken dateng kawula sak rombongan mugia dados amal ibadah ingkang katampi wonten ngarsanipun Allah, lan mugi-mugi pikantuk balesan saking ngarsanipun Allah kanthi balesan ingkang sae. Kaping kalihipun kula mewakili Bapak Kodiat saha rombongan pengiring manten jaler mbok bilih krawuhan kawula sak rombongan punapa ingkang dipun beto ingkang sampun dipun aturaken dumateng Bapak Khairul Anam sekeluarga, kala wau mbok bilih wonten ingkang kirang resnani dateng manaipun panjenengan. Kula mewakili Bapak Kodiat saha Ibu Musrifah saha pengiring manten jaler nyuwunaken agunging pangapunten dumateng panjenengan. Ingkang kaping tiga ing riki kawula dipun aturi Bapak Kodiat saha Ibu Musrifah supados nyerahaken putranipun inggih punika Didik Apriyono kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. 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 Tawakkaltu 'alallah
La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Saat punika dinten punika kanthi bingaipun manah, kanthi ikhlasipun manah, sederek kula Didik Apriyono kawula serahaken sepenuhnya dumateng Bapak Khairul Anam so Ibu Karuni sekeluarga khususipun lan umumipun dumateng warga masyarakat ngeriki. Mugi-mugi anggen kawula nyerahaken sederek kula Didik Apriyono dumateng Bapak Khairul Anam sekeluarga. Mugi-mugi kanthi tambahipun keluarga punika, mugi-mugi Allah paring tambah barokah keluargane. Amin. Dipun paringi Allah tambah rezekine. Amin. Ugi perlu kula aturaken dumateng Bapak Khairul Anam soho Ibu Karuni sekeluarga. Perlu dipun mangertosi pilih adik kula Didik Apriyono punika dereng nate rumah tangga, dereng nate berkeluarga. Mila ing riki mangke mbok pilih anggenipun sederek Didik Apriyono serawung kalian keluarga ngriki wonten kirang langkungipun utai wonten kirang toto kromonipun. Ampun sungkan-sungkan jenengan emutaken, jenengan arahaken supados mangke anggenipun bina rumah tangga enggal punika saged dados rumah tangga ingkang bahagia, sakinah, mawaddah, warohmah fitini wa dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kula kinten cekap kemawon anggen kawula matur lan nyuwun doa restu dumateng Bapak Khairul Anam sekeluarga. Kala wau kawula sak rombongan bidal saking Kutha Porong tumuju dumateng dusun Rangka Desa Sumberjati bidal kanthi slamet lan mugi-mugi mangke sak sampunipun paripurnaning adicara mangke kawula sak rombongan kondur dateng Kutha Porong mugi-mugi dipun paringi Allah lancar selamat ngantos dumugi dalempun piyambak-piyambak. Amin ya rabbal alamin. Mekaten mbok pilih anggen kawula matur wonten kirang langkungipun kawula matur kula nyuwun agunging pambuten dumateng pansaya lan kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunjih ngestuaken dawuh raka Mas kang sampun paring wekdal. Saperlu ngaturake pambiyuring atur pasrah minangka dadya talanging basa, talanging atur king panipun Bapa Kadiyat. Mugia saged dadosake ilmu kang migunani. Kesangipun mangke kang putra panjenjih binang antar kakung mewah putri. Janaipun angka sekawan bini pambiyuring atur pinampi minangka dadya talanging basa sulih salerane Bapa Khairul Anam. Kasuwun mangke kalian doanipun sepindah ingkang kajibah ingkang tansah badhe tumuju wonten ing sasana punika. Saperlu jumeneng wonten ing ajengipun panjenengan sami sawek ugi ngaturake pambiyoreng atur pinampi wekdal sopapan panggenan tansah katuran semangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulan muhammadin. La khawla wa la quwata illa billahil alazim. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abadu wa rasuluh. Sadaqal azim amma ba'du. Hadratul mukarramin tumateng para alim ulama sesepuh tuwin-tuwin sepuh ingkang sangat terhormati kula takdimi
Dumateng sohibul hajat keluarga Bapak Gerul Anam Uki Poro, keluarga besar ribun yang kalah hormati, segenap rombongan saking pengiring pengantin putra saking dusun Kuto Porong ingkang kalah hormati, wabil khusus dumateng pengantin kekalih inggih menika Mas Didi Apriyono Tuin Mbak Adila Mbak Adia Eka Pratiwi ingkang berbahagia. Alhamdulillah wa syukurillah. Monggo ing siang menika kula lan panjenengan sedaya tansah nglairaken raos syukur dumateng ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kranten mung sarana limpahan rahmat, taufik, hidayah saha inayah ingkang tansah limpah dipun limpahaken Gusti Allah dumateng kula panjenengan sehingga wonten ing dinten menika ing siang menika ingkang penuh barokah saking Gusti Allah kula jenengan sedaya dipun takdir dipun kempalaken wonten ing mriki majelis kanthi kesehatan sehat wal afiat mboten kekirangan setunggal punapa-punapa. Mila nikmat saking Gusti Allah menika monggo sareng-sareng kita syukur sanawasan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Mboten kesupen selawat wassalam monggo tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kan sampun maringi bimbingan tuntunan suri toladan akhlak ingkang mulya dumateng kula panjenengan ingkang arep ajaran Islam lan ing siang menika termasuk Bapak Khairul Anam Tuin Bapak Kodiat ngelaksanakan sunat Rasul nikahaken putra kekalipun muga-muga anggenipun milai bina rumah tangga anggenipun bebrayan mulai awal ngantos akhir mbenyang tansah pikantuk rahmat ridho nanti terusakan umat yang sakinah mawadah warahmah tansah pikantuk syafaat syafaat baginda rasulillah syafaat wonten alam dunia ngantos mbenyang ing yang miliki yamah amin amin amin. Para bapak para ibu hadirin kanthi men Gusti Allah yang miliki kaul kajibah ansal amanah saking Bapak Gerul Anam kapolres Anrami pasrahipun pengantin putra kangge keluarga Bapak Anam. Sadaripun kawula matur ingkang sepindah kawula mewakili Bapak Gerul Anam ingkang sepindah ngaturaken matur susanget dumateng para bapak para ibu segenap rombongan saking dusun Kuto Porong mugi-mugi hadir panjenengan utawi rawuh panjenengan wonten ing mriki majelis ditetuskan amaliah lan ibadah sing Allah Subhanahu wa taala ditetuskan amaliah lan ibadah kang boten manfaat maslahah fitni wa dunya wal akhirah amin. Kaping kalipun buat bilang gini pun Bapak Gerul Anam Tuan Ibu Karuni anggini pun paring penghormatan anggini pun paring pasugatan kepanggenan wonten kengreng say ing manah panjang sedoyo estu estu kanti ing legone penggalih Bapak Gerul Anam Uki Ibu Karuni nyuwun agunge pangapunten dumateng poro bapak poro ibu seder sedoyo kangka pintigone pun kaul kajibah Anrami pasrahipun pengantin putra kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil azim. Ing siang menika putra panjenengan ingkang paring asma Titik Apriyono astu kanthi legawa ing penggalipun Bapak Gerul Anam Tuan Ibu ing dinten menika dipun trami ugi dipun aku selaku putra wayahipun piyambak dados mboten diakoni mantu malih nggih Mas Apriyono jenengan sak mangke sak teruse dianggep putra kandung ngoten nggih. Dados mangke mbok bilang gini pun seserawung wonten ing dusun Rangka menika wonten kirang saenipun anggenipun seserawung dhateng ing masyarakat ugi dhateng ing keluarga besaripun Bapak Gerul Anam Tuan Ibu Karuni insyaallah Bapak Gerul Anam ugi Ibu Karuni bakal anggula wentah bakal ngatahkan bakal didik sepatoso anggenipun seserawung wonten ing keluarga besar ugi ing masyarakat dusun Rangka menika dados seserawung kang sae mungkin ing keluarga ugi mungkin ing masyarakat dusun Rangka lanu kangge masalah anggenipun bebrayan insyaallah bakal dipun arahkan dipun didik dipun gula wentah sepatoso anggenipun bina rumah tangga Mas Didik Tuan Mbak Adelia atau itu ditarsakan rumah tangga sakinah mawadah rahmah bahkan dipun arahkan terus putih caranya rumah tangga yang saya mungkin Gusti Allah mungkin masyarakat
kugi mugi keluarga besar ing keluargane pun Bapak Karo Anam mugi Ibu Karuni. Mekaten para bapak para ibu sekolah teraken lan monggo sarang-sarang kita buka. Kita tutup sarang doa. Mugi-mugi doa kula panjenengan mangke atus sakit sumrambah sakit dipun rami barokah fadilahipun sakit dipun limpahaken dumateng rupa sedaya ingkang hadir kusipun dumateng pengantin kekalih. Mugi-mugi sedaya hajat dipun sakiful bait kajatipun Bapak Kodiat keluarga kajat kelopan sedaya wabil khusus kajatipun pengantin kali dipun kicabah dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi wonten ibu rumah tangga Mas Titik tuan Mbak Dia ditausaken rumah tangga sakinah mawadah warahmah fit dini wa dinul akhirah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan aimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali karim adun sultanik. Allahumma shalli ala Muhammadin nuri dati wa sirri sarri fi sa'iril asma'i wa sifati wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Ya fatakmal ya Allah iftalana babaka, iftalana babaka, iftalana babaka wajan ali ya Allah min jumlat ya babaka. Allahumma ghafir lana dzunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa jihajatan fil aini wa barakatan fil rezeki wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da maut. Allahumma amin alina fi sakaratul maut wa najata minan nar wal afwa innal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunna minal khasirin. Rabbana hab lana ajwajina wa dhurriyyatan qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Agripun kawula mewakili Bapak Karo Anam mepilih sakpurnanipun acara mangke Bapak Karo Anam ugi keluarga besaripun ugi paring donga, paring donga dumateng panjenengan keluarga besar rombong saking Bapak Kediat saking dusun Kutoporong. Mugi-mugi perjalanan panjenengan mangke den mulai dusun Rangkamening ngantos ing Bali wis mau panjenengan sedaya tasih pikantuk rahmati Allah diun paling selamat gangsar mboten wonten alangan setunggal penapa-penapa. Saking kawula mbok pilawen kasare lentak-lentipun angin kula matur kawula nyuwun sambut pangasami dumateng panjenengan sedaya. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesarengan muahid Mbak Mami Elok Salon Purwojati Ngoro Mojokerto kerja bareng dengan wong kok ngene kok dipandeng-pandeng ke saing-saing ke yo mesti kalah tak oh ya oh aku yo ora mampu mongsa kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Beto yen dibandingke ora ono sing tak pamerke aku rai soyen kon gawe-gawe jujur saanane sapa wonge sing ra lara ati wis ngancani tekan semene nang
kabeh ora ono artine, ra ono ajine. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke, saing-saing ke yo mesti kalah. Yo ora mampu mongsa kuatku mencintaimu, ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Mas Didi, Pak Adelia, bahagia selalu dalam mengarungi bahtera dan samudera jenjang kehidupan di masa yang akan datang. Atas doa restu dari semua keluarga, semoga dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Fajar Jaya Wedding dan EL Dekorasi mengucapkan ribuan banyak terima kasih. Ada jika musik Mas Farid, Farid SCD. Jelas betul yang dibandingke, ora ono sing tak pamerke. Aku raiso yen kon gawe-gawe, jujur saanane. Sopo wonge sing ra lara ati, wis ngancani tekan semene, nanging kabeh ora ono artine. Ra ono ajine, wong kok ngene kok dibanding-banding ke, saing-saing ke yo mesti kalah. Ta oh ya oh, aku yo ora mampu mongsa kuatku mencintaimu. Bapak Besan monggo. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada Mas Didi. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke, saing-saing ke yo mesti kalah. Ta oh ya oh, aku yo ora mampu mongsa kuatku mencintaimu, ku berharap engkau mengerti di hati ojo dibandingke, satu lagu kehormatan dari keluarga Sokipul Haja. Dan ini kali merupakan satu kehormatan dari MUA Hits Purwojati Ngoro Mojokerto, karena di mana Mbak Mami Elok Salon selalu membawa dua orang artis. Ada Rizal Mahesa, Rizal Mahesa dan juga Rina. Kehormatan
Ya, kita bergoyang kembali. Silakan Bapak Ibu untuk bisa terabadikan foto-foto dulu. Silakan foto-foto dulu, saatnya bisa terabadikan foto. Mas Didi. Mas Didi, untuk keluarga bisa diajak foto dulu. Cece. Bareng New Palapa. Ada Rina dan Rizal Mahesa. Request ya. Siapa tadi Pak yang ulang layangan nu beger kapakan di langit ngabung ngoleangan osih nu menggalan kahatutupakan di ngalayang tanpa kamu.
Dos pundi, sampun apa dereng? Sampun apa dereng? Sing tenanan to. Mbok pilih sampun cekap angin panjenengan rawuh wonten ing sasana punika. Minangka talining pambiworo. Punika wonten setunggaling lelagon pamit mulih. Monggo, aturaken sugeng tindak, matur sembahun kirang prayugi. Angin keluarga ageng Bapak Khairul Anam dalam Ibu Karuni. Angin anampi rawai pun panjenengan sami ugi nyuwun kenging samudra pangarsani. Yes. Lila nono pamit mulai pasti kula yen tete jodone uki enggal antuk sulih wong
kang bisa ngladeni slirane. Pancen abot jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani. Dos putih yen kawula sak dermo lampahi mung semene atur puji karino raharjo. Sugeng tindak lho. Keluargaken kenging panjenengan Bapak Khairul Anam dalam Ibu Karuni saking Rangka tumujono ing Kutha Para tansah pinaringan lan pinayungan rahayu widodo slamet ora ana alangan sawiji punapa. Saget ugi pinanggen melih benjang sesarengan keluarga ageng ana ing Klaten Dusun Rangka kang badhe mangke humarang sowan tawi benjang humarang sowan wonten ing dalemipun Bapak Khodiyah lan Ibu Muslifa. Yuk Rina Aprilia Lila Nono ya, pamit mulai tak nilani pasti kula yang titi jodoni buki enggal entok sule wongkang bisa ngelateni selirani. Pancen abot jron ngati ninggal diko wong sing tak tresnani. Saestu napa to Mas? Tenanan nanging badhe kados putih. Kados putih to Mas? Mong Mas Farid nggih sak dermo semene atur puji karino raharjo. Sapungkure aja lali asre kirimurta eman-eman benjang diko yen to nganti digawe kuciwa batin kula mboten lila. Lah kene nopo to Mas? Yen dirina nganti disiyo-siyo. Saget nggih. Wanita kuwi lemah aja mung nganti disia-sia wong lanang aja gampang moroan tangan. Pamit mulih lelagon kang saged dadosake regenging swasana saha panglipur retaning penggalih saha minangka saged dadosake jampinipun saya.